Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa asrarihi fid darain amin. Fihi dhulumatu wa ra'du wa barq. Fihi iku ing dalam sayyib. Jadi wong-wong munafik disrupakno kaya dene wong sing kudanan sing udane fihi dhulumatun. Iku tetep ing dalam sayyibin dhulumatun utawi pira-pira peteng. Wa ra'dun lan bledek wa barqun lan kilat. Allah, bledeke sak pirang-pirang, kilate nggih ngoten. Jadi peteng dedet ini. Kemudian ketika lafal fihi dikembalikan ke soyib, sedangkan soyib kemarin diterangno ihtimal artinya mator, ihtimal artinya sahab. Sekarang kalau yang dimaksudkan dengan soyib niku mator, artinya zulumatul mator iku apa berarti? In urida. Lamun dikarepaken bisoyibi kelawan soyib, al-mataru apa udan, fadhulumatuh mangka utai pira-pira petenge soyib, petenge udan, iku zulmatu taga sufih, petenge ketele, iku mator. Mator niku jong, nak terus tenan taga sufih, ketel ya dikemani terus ini. Ini kan petenge jong. Nara percaya sampe nak jalan, nyetir mobil, udan terus setengah jalan ora apa jeng ora ketok pemene nak bengi jeng dadi kahanane udan tumpuk-tumpuk ketel nemen iku dadi nopat peteng dadi kan zulumatun jamak la zulmai mator iku apa satu zulmatu takasufih bitatabu il qatri kelawan nuli-nuline tetese udan kala wau terus biasane nak udan mendung apa gak. Akhirnya peteng bisa jawab wazul matu homamihi lan petenge mendunge isi almator. Bengi pisan ma'azul mati laili sertane petenge bengi. Berarti tumbuk-tumbuk petenge. Mulane sah dikatakan fihi zulumat sinudunum anu kathah. Wa ja'alahu makanan lirra'di wal barqi. Waja'alahu lan dadekno sapa Gusti Allah Ta'ala ing isi mau sayyib saya bimakna al-matar sayyib tapi bimakna al-ma matar didadekno makanan ing panggonan lirra'di kadwe bledek wal barqilan kilat ya apa bledek karo kilat kono udan. Mesti ini kan buat tentang udan ya, jong. Upamane tinggi ini soyibe, tapi soyib kan buat bimana udan, kata. Yang bimana sahab. Mereka ini tempatnya ro'at barak itu sahab, bukan kok nasul mator. Anapa kok sampai temeriki fihi zulumatu wa ra'du wa barakun? Gih. Kok napa namini pun niki? A'afihi iku ing dalam sayyib pun diwa zulumatun lah kan berarti tempat ra'd wa barqun wa ja'alahu makanan lirra'di wal barqi li annahuma kronastuna ra'd lan barq iku fi a'lahu ing dalam luweh dhuwur-dhuwure iku mau sayyib nggih. Jadi mergane ra'd karo barq ini di tempat yang di atasnya sayyib bi ma'nal mator. Nggih. Jadi kaya kaya temreku sambung begitu. Wa mun hadarihi lan mun hadar panggonan kemesoe. Sejam. Li'annahuma fi a'lahu. Ya benar gak dengan ini al-matar nasih. Tapi tinggini tempat yang mutasil bil motor,
yaitu a'lahu wa munhadar ay masabbihi alladhi wassahab. Panggonan kemesoe iku mau al-matar. A'ali annahuma fi a'lahu ing dalem luih dhuwur-dhuure. Iku mau sayyib wa munhadari hilan panggonan kemesoe sayyib multabisaini hale ketemu karone menganggu karone bihi kelawan as-sayyib. Jadi benar tempat ra'dun wa barakuniku buat tentang nafsul mator nggih, tapi tenggine tempat sing itisal kalih mator mulane sah dipun takbiraken fihi zulumatun walaupun fihi dikembalikan ke sayyib bima'nal mator. Wa in urida lan lamun dikarepaken bihi kelawan sayyib apa as-sahabu apa sahab mendung. Fadzulumatuh mongko utawi piro-piro petenge as-sahab. Ya Allah. Iku suhmatuhu irngi sahab. Watatbikuhu lan ule nungkepi atau ketele sahab ma'adzulmatil layli sertane petenge bumi tumpu-tumpuan sahab. Bon. Jadi kalau dikembalikan fihi niki teng sayyib tapi bimana sahab berarti zulumat niku terjadi satu dari zulmahnya napa irenge iku sahab. Nomor loro sahabe kandil ketel kan. Nomor tiga petengi bang bengi mulane fihi zulumatun. Lafal zulumatun niki diwaca rafa jadi apa? Wartifa'uha. Utawi rafa'e lafal zulumatun wara'dun wabarakun iku bizorfi kelawan tetap kelawan dorof yaitu fihiriku. Ya Allah wifakon kelawan sepakate ulama apa itu wifakon kelawan sepakate ulama yani al-ittifak ala jawizi dzalik li'annahu kronostuni dhorof iku mu'tamidun iku tetanggenan ala mausufin ingatasi perkara sing disifati berkani itimat karo mausuf. Nah ora itimat karo mausuf berarti mukhtalaf mukhtalaf nggih. Jadi nak cara sibah wae mboten didadekno marfu bidzaraf tapi bil ibti tidak, okay. Jadi maksudnya apa yang kata jong? Fihi zulumatun, zulumatun itu kena jong jadi fa'ile dorof. Secara itifak kena, tapi bukan wajib. Maka ini cara yang si bawah yang kata ini bukan jadi fa'il, tapi jadi mubtada mu'akhar. Wartifa'uha bidhorfi wifakon li'annahu mu'tamidun ala mausufin ingatasi perkara sing disifati. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala war-ra'du utawila utai ar-ra'ad utawi ar-ra'ad. Ngadal ge. Iku sautun iku suara. Yusma'u kang dirungu apa saut? Ya Allah, coba ngrasane. Minas sahabi sange sahab mendung wau. Wal masyuru ta sing masyhur iku anna sababahu satuhune sabab ra'at atau suara iku ittirabu ajrami sahabi oba-obae pira-pira cirime mendung. Wastika ku halan tatapane ajrom hol iya hajatha ing dalem nalikane giring ing iku mau ajrom apa arihu apa angin. Jadi kapan angin si nabrak terus akhirnya antara nih sahab gesean ikhtikak akhirnya metu suara nih ya ibu sini ro'ot
Lafal ra'at ini diambil dari kata-kata apa? Minal irti'adi, sangking lafal al-irti'ad. Kala wal barku utai al-barak. Iku ba perkara yalma ukang cumleret apa ma, jengene kilat. Ya Allah ya Rabbi, minas sahabi sangking sahab. Saya mendung ni. Bonjang. Min barokah sanggala fal barokah saya ubari kon cumleret abos wicik lan cumleret tenan. Wakilahu mau tekarone al barak lan arroat iku masdarun masdar fil asli. Cara aslinya masdar jom. Mulani walidhalik lan krono are mengkono kilahuma masdarun lam yujma'a ora dijama'akan apa barkun lan ra'dun. Jadi ra'dun karo barkun buatan kena dijama'no, buatan dijama'no merkanya aslinya mas masdar. Masdar la yujma'. Terus ini sampean yaja'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Bodoh nyatina sabu ashabu sayyib ing biro-biro drijine, artine drijine ne pucuk driji. Masyaallah. Fi adhanihim ing dalam biro-biro kupinge ashabis sayyib. Allah bismillahirrahmanirrahim. Duh panas. Ad-dhamiru utai dhamir iku li ashabis sayyibi. Iku balik menyang piro-piro wong sing anduweni sayyib yani udan. Wa huwa wa in khudhifa lafdhu wa uqima sayyib muqamah lakinna ma'nahu baqin. Wa huwa utawi lafal ashabi sayyib wa in khudhifa lafdhu senajan dibuat apa lafal ashabi sayyib ashab ni dong. Wa uqima lan dijumenengaken apa as-sayyibu as-sayyib muqamahu ing dalam panggonane ashab lakinna maknahu tapi ni maknane ashab iku bakir iku tetep lakin iku tetep fa yajuzu mungkawenang apa ayu awala aleh. Jadi asli ini jong kasoyibin itu kan ka ashabi soyibin. Jadi mudhofi dibuat. Jadi walaupun mudhofi ku dibuat lafale, kemudian soyib ditempatkan teng tempati ashab atau zawi, tapi cara maknane kan tesih lah jong. Maknane tesih mula ni kena digawe tetanggenan. Nanti kalau ada dhamir setelahnya balik teng as ashab. Faya juzu mungkawenang apa ayu awala aleh. Yento di tetanggenan ni apa yuk tamada ke tetanggenan apa ingatase ashab kama awala kaya uli iktimat sabu Hasan fi kaulihi in dalam pengucap syair pengucap yasku nami man waradal baris wa man yasku naman waradal baris alaihimu baroda yusofaku birrahiki salasali. Yaskuna podo ngombeni sapa wong akeh man ing wong waroda kang nekani man albariso ing sungai baris bukan sungai suwais sungai apa jang? Baris nahrun yata sya'ab min baroda alaihimu ing atasik wong akeh diombeni baroda ing banyune sumur baroda. Kok sumur kali baroda. Ing banyune kali baroda. Baroda niku kali no dimaskus. Yusofak uti campur atau dipindah. Apa mau ma'ul baroda. Birrahiki kelawan arak asal sali ingkang napa mur ingkang napa kumlender asal sali kang kumlender
Bon. Kala hai suzat karo sekirane muzakarakan sopo syair. Ini Hasan. Ad-domir wa ad-domir. Iku Yusuf Fakuni. Ad-domir. Tika muzakar li anal makna kronos tini maknane. Iku ma'a baroda. Iku lafal ma'a baroda. Diumbeni ing banyune sumur baroda. Kok sumur kali baroda. Terus yang wal jumlah itu te jumlah iku istinafun istinafiya faka annahumu kaya kaya istunia Allah iku lama dhakaro semangsa ni nutur sahabu Allah ma'ing berkoro yudhinu kamurhakan apa ma'bishidati klan rekoso walhulilan pekewa ilamu kati ucapakan apa pengucap kaifa haluhum iku kaya apa tetingkai munak wang akeh ma'adhalik sertani mengkono-mengkono bebarengan karo syiddah lan haul fa uji biha mangko den jawab isa wasail ya terus apa jong aa gila diucapaken fa uji biha wa inna ma atlaqa niku lan angin pestine mutlakaken sapa Allah taala al asabi mau di al asabi anamil ing dalam panggonan lafal anamil mergane sing dilebokno kuping kan pucuke tok. Tapi kok pakai asobe lil mubalaghati krono banget-banget no. Minas suwa'iki utai lafal minas suwa'ik iku muta'alikun iku ta'aluk biya ja'alun. Kalau lafal ya ja'alun. Ay min ajliha tegesi krono arai suwa'ik. Ya ja'aluna. Dajek no sabuang akeh. Asobi ahum wa'ufi adhanihim. Kakaulihim kaya pengucap wang akeh. Pengucap sako'un minal a'imati. Krono. Terus saja. Wasaikatullah. Oh, insyaallah sur, nak kok ngantuk iki. Nak bi. Ya Allah ya Rabbi, ya Karim ya Allah ya Rahim. Saka ngombeni sapa wong ing wong akeh minal aimati. Begitu tuh. Krono pingin pingin nemen teng susu syahwatul laban qalan walifu rahimallahu taala maknane aimah yani syahwatul laban terus piye jong tandingan wasaikatu wasaikatu utawi saikah mulih tu kini ki wasaikatu masyaallah Allah ya rabbana.